apik sone apa suaramu, Nduk? Sone. Oh, wah jan jamune apa bocah kok suarane jan elok tenan. Pak Slamet Rianto karo Udut. Wah wis jan elok tenan. Anggung Dinggungke coba anggunge Pak Slamet kaya ngopo nduk maju rono sing duwe gawe sing duwe omah. Napa nek Om? Dinggungke ora ketekung Pak Slamet sepatus manggung nduk. Ya. Oh ngono. Ya, ngono. Berarti aku rono. Ya karo Udut karo manggung kaya ngopo anggungane Pak Slamet. Nggonge Pak Slamet. Iya, nggungno nduk. Oh. Nggih, sugeng Pak Slamet donya akhir. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nama selamat itu sangat-sangat luar biasa. Oh, betul, karena bebasan Kasandung tetap selamat loh, Duk. Ya. Masih selamat menempuh hidup baru, Mbak. Ngene iki lek kadang munggah ki disalimi kabeh. Ibu, Pak, nggih. Si amit-amit. Niken. Dalam. Mas Manten. Ya. Pripun? Ya. Doakanlah untuk beliau berdua. Iya kan mau. Oh sudah ya. Oh, badhe foto. Kowe arep dipoto engko ora mari kobong ning kono kuwi. Mari kobong. Ayo Pak, gong Pak. Kata gong. Kong. Ora iso manggung, Nduk. Kata kong. Wah. Alah ya Allah, Masya Allah gantengnya ya Allah Pak. Anggungane jan. Kuwi kok bocah kok lancang. Nggih, Pak. Karo sing domang kok jelajik kaya ngono lho. Hah? Ya ndak apa-apa lho. Ibuke coba nek wani karo mantene coba. Karo Mas Heri coba ngono kuwi wani ora? Oh, mbek mantene. Ayo Mas Gajah. Berkata kong. Ora mudeng lagune sampean ki aja meksa. Engko wae. Engko wae nek njaluk urung ketekung. Engko wae nek bar tak anggunge tenang ae. Berketekung. Mabuk Bocah kok. Nggih, monggo Pak. Iya kok grapyak. Piyayine grapyak semana. Ibu kae sampe seneng ambek Pak Slamet iki mergo Pak Slamet kuwi duwe kelebihan. Kelebihannya apa, Dik? Irenge. Anggungane elok. Ben. Kang kang. 啊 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 Kang. 啊
beda karo sinden Purwodadi kae. Sing Ngopo? pindahan tuwak kae ombo ngono ki. Sing ngombo apane? Margo kowe jek prawan ya Dik mula monggo. Lah ya sing ngombo apane? Suarane Lah jembar. suaraku kan ya ombo. Iya. Ya diganti ombo ya. Iya. Mangga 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 Alah monggo monggo. mangga mangga Ya. mangga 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 Bocah kok suarane elok kaya ngono jan biyen ki Ini cilikane. iki sing ngulang sapa lek gak sampean iki. Maksud Sajake sampean biyen sampean. ning kandunganku wis dikirimi mic dolarane mic mula kok suarane apike ram. Mik sapa? Ayo mic Ibuku toh? Heeh. Oh iya ibuku kan dikirimi mik wireless. Wireless. Terus ke yo. Midanget Mas kok men lewat ya toh Mas kene lho Mas lu diwehi Mas. Oh wis toh. Pramitra kami Bageke para tamu sampe lenggah. Segan rawuhipun para tamu Iya, Dok. Iya, iya, iya. sore yalah bebekut manggo jaluk ngombe Yo, yo. Lah. Iya. aku dewe Oper DST genti. ayo Mbak Desti Yo, Iki Mbak. kula dereng mlebu sekolah niki. Walah, ya wis. Kula riyen nika bubuk. Hmm. Nggih. Yo sak gatu-gatuke, Nduk. Yo. Omben. omben omben hampir
Gayeng ya Pak De ya. Oh, gayeng kok ngene Oh, kowe. enak lek ya ini iki. Eneng. Disambi dahar terus sampai ngerungokne Utut apa? manggung. Utut manggung. Wih, jan Oh. enak banget ngono. Ku bar dahar, bar magangan terus udut-udutan ya to. Heeh, wong wedok udut ya. Iya. Oh ngono. Kena nduk rokoke iki Srutu Magelang. Pakan ana himano ikut tak pakan Margo penyanyi sepirang-pirang udah raman waktu. Ya ampun ada Dek Tila. Dek Tila udah hadir Dek Tila. Til? Adikku kayak. Oh, Dek Til. Tila. Dek Tila. Oh, Tila. Nggih, Dek Tila kok duduk situ duduk sini sama kakak loh, Dek. Nggih. Kamu bajunya hijau. Oh, podo kembar karo sama kakak, kamu ya. Ayo, Rene Dek. Ya Allah, kamu lah nanti duduk pojok gak ketok. Nek. Iya ki adikku ki yang geragas wis jek cilik bareng kok yo. Lah iya tau. Gek kena opo kok kaya ngono Mbak kuwi. dene sakmene sik gak kesusu. Nih kan. Kena ngopo tak iso kaya ngono kuwi? Mbok ki kae tak didik angel. Dikandani kon nggo pengaman ngeyel ora nggo pengaman dadine ya kaya ngono kuwi. Nah, delalah ki enek yoga kilap tenan. Lah iya. Terus ke? Akhir Pak De. Sing rada kenes, Nduk. Pripun, Pak De? Aduh, sing kira-kira nek ati iso makneng ngono, Dik. Aduh. Aduh. Kurang kewek. Yo sing kewek. Aduh. Kurang. Aduh, sing kira-kira merangsang lho, Dik. Aduh. Yo. Lah ra iso lho. Nanti sing kira-kira iso makneng ning ndas cilik.
Matur nuwun Pak Slamet Triyanto sampun katur putut Matur manggunipun. matur